Ben kula ngaturaken sungkem kula penju kabeh mau tak tampa kanthi legane ati ning akeh para nayaka padha kang ndherekake pisan ati jeneng sira tak aturi mendhasar pangestaken dawuh
prajurit kabeh. Sampo jauh ketinggalan. Aku ora susah ganggu. Siji mboko siji. Kepenak nanggon mlungguh. Wis tokaken kan. Bali rekyan pati ronggo mat. Kulo Kanjeng Sipati. Mestine ndadekake pitakone dening ati. Nggih. Bungkak Gowo. Amarga wektu dina iki durung titi wancine pisuan aku. Kamangka aku wis putusan lawan jeneng sira kang supaya nglumpukake sekabehan para punggale negara lan para prajurit kang supaya ngadhep ora ing arsan. Mestine kowe kepen ngerti. Ra ya kowe mangkono. Leres pangandika panjenengan kan. Rekyan Pati, Rekyan Pati. Nek berkoro bab totolan tentreme ing kabupaten Pasuruan. Tak kira-kira yowes pun. Aloros. Nangi. Amerga jengen siro minongko tindih panguwasa ana ing kabupaten Pasuruan. Rak yora ana alane to. Aku mitrang kawan. Aloros. Koyo kepiye totolan tentreme ing kabupaten Pasuruan. Kanjeng Dipati, kepareng kula ngunjuk atur lepat pangapunten panjenengan dalem. Menawi ngingingi bab katentreman wonten ing Kadipaten Pasuruan, ari kalenggahan menika sampun ayem tentrem, gemah aripah Kertaraharja. Malah sedaya para kawula panjenengan dalem, sedaya menika sampun setya tuhu dumateng panjenengan dalem. Dadi kabeh kawula sing ana ing Kabupaten Pasuruan padha setya bekti lan setya tuhu marang Aloros Kanjeng Dipati Rangga Puspaka. Kaya pi menika dereng titiwancinipun dinten pasuwakan aku. Ya nanging panjenengan nimbali dumateng kula supados ngirit para kawula wonten ing Kadipaten Pasuruan. Yektosipun wonten wigatos menapa kan. Menawi panjenengan badhe paring pidana dumateng kawula, kula minangka wakil kawula panjenengan ingkang sagah nampi pidana panjenengan dalem. Rangga Pati. Nggih, kula. Kowe aja kandha sing kowe mangkono. Anggonku nimbali kawan jeneng sira. Ora bakal paring pidana kawan kowe ora. Ning kabeh mau aku bakal kandha kawan kowe. Nek ing Kabupaten Pasuruan tetep ayem iki aku percaya. Ning rak ya mungguhe kowe to. Lan sumambahe karo kawula ana ing Kabupaten Pasuruan. Ning nek kanggoku jejering bupati ana ing Kabupaten Pasuruan. Iki mono ora ku. Lan ora gemah ripah oh sinawe ngono ora. Ning kabeh mau ana sing tak pikir. Kanthi jroning atiku mung kagawa. Mung perkara patine Kang Mas Rangga Jumena lan kapen pindone Kang Mas Rangga Kliten. Wira, yo ngerti dhewe. Patine Kang Mas Rangga Jumena lan Kang Mas Rangga Kliten. Nggih. Sedane ora dikersake dening Kang Maha Kuwasa lurah. Ning kabeh mau dikrenah dening wong saka ing Mentara. Kamong. Aku minangka sedulur. Nek sedulur dipateni dening liyan, mestine ora nikah. Mula kersa panjenengan kados pundi? Mau wis tak pikir kanthi suci ati. Nek dina iki aku bali lo pranatan ana ing Mentara. Panjenengan dadi bali lo. Kanjeng Dipati Rangga Jumena menika sampun pas lan sampun trep menawi panjenengan badhe bali lo mengkang pranatan wonten ing Praja Mentara dalaran. Menawi panjenengan saben pendhak kala mangsa sepindah
panjenengan naso klondong pengareng-areng wonten ing Praja Mentaram menika lepat. Manjenengan menika lentuk jalar. Sedaya para kawula saperanganipun wonten ingkang kekirangan sandang sarwa pangan kalih. Dadine tinimbang asok klondong pangareng-areng ana ing Kasultanan Mentaram luwih becik kanggo ana ing Kabupaten Pasuruan. Kados pengaten kan. Yo, nek ngono matur nuwun banget kan jeneng sira. Amarga jeneng sira minangka titimbangan ana ing Kabupaten Pasuruan. Ora ngombyomi menapa ingkang dados kersa panjenengan sapa. Arep yo pati sira. Kanjeng Dipati durung wae rampung anggonku sarembuk kanjeng sira wis ana tekane Wopati Sinoranu kang munggah ana ing Pendopo Agung Pasuruan leres mula jeneng sira diaturi lenggah kang setu pangestaken dawuh kanjeng Wopati Sinoranu nek mesti dadosaken getapipun malah kula sak sampunipun panjenengan kalampah mingkah wonten ing Pendhapi Agung Kabupaten Pasuruan. Mila saking menika anggenipun panjenengan tindak menika tindak ngangge menapa wonten kawigatosan Gusti Prabu Rongan. Nek Mas Dipati Rongga Puspoko lho lijih. Kok jeneng aku tindak langke mono ora. Ing kabeh maunggonku tedhak ana ing jroning Kadipaten Pasuruan Luji. Mun didhawuh ngersane Kanjeng Panembahan Sinopati sing iku supaya munggah ana ing Kadipaten Pasuruan. Nak Mas Dipati Puspon. Luji, Luji, kula wopat sadurunge aweh pangerten caos pangabekti. Luji, Luji, Luji. Sedaya menika sampun utampi. Handa dosaken piyahipun manah. Ning semanten ugi, kula ugi ngaturaken sembah bojo dhateng panjenengan. Nek Mas Dipati Rangga Puspoko tak tompo gawe bungah jroning penggalihku. Nek Mas Dipati kados pun pancen wonten dawuh mersani Kanjeng Panembahan Sinopati sing ing kono supaya aku tedhak ana ing jroning Kadipaten Pasuruan. Lah iki dadi okah kawruhanira Mas Dipati Rangga Puspoko. Wopati Sinoran, dados penjenengan mingkah wonten ing Kabupaten Pasuruan, penjenengan nampi dawuh marang Panembahan Sinopati wonten ing Mentaram kang supados sapi nanti dateng kula. Panjen kaya ngono napa? Kamangka Wopati Sinoran, ing dinten sakmenika sampun kalampah penjenengan sapi nanti dateng kula. Lajeng yektosipun wonten 300 menapa gaiki nak Mas Dipati tuwuh pitapun jroning penggalih biji gaiki ngenani babakan ana ing Kadipaten Pasuruan mongko isih krandhah ana ing Kasultanan Mentara luji luji ning dene apa nak Mas Dipati dados perkawis kula menika mboten marak sepo dateng Panembahan Sinopati wonten ing Kasultanan Mentaram. Iya, panjenengan menika kasuwun miterang. Yektosipun wonten wigatos menapa sak lebetipun ing Kabupaten Pasuruan. Pancen kaya ngono, Rangga Puspa. Lunci. Lunci, Bupati Suran. Kula menika badhe paring pawangsulan dateng panjenengan. Anggen kula mboten maksipun wonten ing Kasultanan Mentaram sak ngandhapipun Panembahan Sinopati wonten ing Mentaram sedaya menika sampun kula sengaja sampun kula jarak Rangga Puspoko kula mung ngandhakake sing kaya ngono la iki ana ni babakan apa kok sengaja ana ing jroning
Kasultan Mentara. Niat lan sumedya kula mboten marak sipo mbalela pranatan wonten ing Kasultanan Mentara. Wes kanthi kok penggalih luwih dhisik. Payen to kabeh mau pengandhakake sing kaya ngono nak Mas Dipa. Sedaya menika sampun kula petung, sampun kula pikir. Anggen kula mbalela wonten ing Kasultanan Mentara. Iya, mila saking menika. Mbok menawi panjenengan menika badhe mangertosi perkawis menapa kula ngantos mbalela wonten ing Kasultanan. Lah iki anti tuwuh pitakon jroning atiku. Mong kegonggon mbalelok mengkang pernatan ing Kasultanan Mentara. Wopate Simoran. Sawetawis panjenengan kula tundung wonten ing pendopo agung ing Kabupaten Pasuruan. Mangke wonten pawangsulan ingkang patut dhateng panjenengan kula kaya ngene Mas Bupati. Yo, sawetara tak ron tinjang dhaperan kabuh oleh Pasuruan. Kulo ajeng Dipati Rangga. Mestine aku susah ngambali maneh. Tungkalin Simurano, kondok-loko, nek balelo, kan perkarane kandhang. Menawi kersa panjenengan kados mekaten, kulo nyuwun tanggai pangestu kan. Ayo sing ayo kirena kabeh kulo kajeng. Sementara, bareng kamu, marahkan dan dipadinya untuk sarang.
Thank you.
Thank you.
sing tedhak ana ing papan kene. Mati sedaya waleres endika panjenengan. Saundure Rangga Pati kula sing cemedhak wonten ing pangarepan panjenengan. Apa to sumedyamu? Niat kelas sumedya kula kula badhe mbatek napa sing kadadi kersanipun Kamasati Pati. Rangga Pati aja nganti kok bacutake. Mergo kabeh mau kowe jejering wanita. Lah Rangga Pati wae ora ngentasi gawe ngadepi marang Singaranu. Apa meneh kowe Rangga Pati? Aku ngerti kian wanitane prajurit. Aku kudune melu-melu jejeg lan doyonge ya kuwi bumi kelahiranku. Mula ora usah mbok bacutke nggonmu kepenginmu enggak ora ing papan turune kan Mas Rangga. Cukup bali wae. Cukup mikir banget ora ing papan turuku. Rangga Pati. Wong terdhewe ngersane Kanjeng Panembahan Sinopati. Sing ari kalenggane kang supaya aku bareng-bareng turuti lawan Dipati Rangga Pati tejak ning kasultanan. Yen sirahmu kepen enak lan jujur balung awakmu. Ya nggo apa sing dadi pangucapku. Kowe wae bali ora ing ya ning kasultanan aku sing bakal mbacut lan sing bakal munggah ora. Loh, cendero kuwi. Come on.
bos. Pepujanganku ngeling ngono sliramu bos nate janji prasetyo nanging apa saiki ne malah gawe cumu yen mulane aku ra wis kandha aku wis telat ora kandha dunya man yektine mong kepranan barang kang durung kenyataan mbak ya eling saya suwe saya muda yusmo aja citra yen citra bakal nemah itu budaya digoyang marahin mbok yang ngomong kuwi, Dek, omongan mendesak.
taline kaya blarutan. Anjing ngaten akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Guys piye lah iki wong tuwek kok guys kene. Lho di assalamualaikum iran jawab pindho. Mboten niku kira-kira banter nggih, Bu. Pripun? Kurang banter, Mbak. Kurang banter. Walah, gaset. Gaset mboke unjukno sithik, Nduk. Gaset untirane. Lah, kok iso digeret ya, Nduk? Anjing aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, dijawab, Nduk. Heeh. Inggih wilujeng sonten, Pak Bu Ji. Kepanggih melih kalian rombongan mulia budaya ya Nduk. Saking tlatah gempol Rejo nggih. Nggih. Iki aku ndek mau dapuk aku gak ngene kok Nduk asline. Dapukanku iki mau ngaret lho Bu. Saestu tenan kok. Kok ngaret kok digorene ta Mbak? Iya. Ayo mel aku iki. Bene gak budal ngono. Ya wis. Oke ya aku ya oke bae nggih. Matur sembah nuwun kagem warga Banyurep anje sampun bolak-balik ditimbali mriki nduk. Heeh. Ping pira? Aku ping pira? Ping telu iki. Ping telu nggih. Matur sembah nuwun sampun langganan mulya budaya ya nduk. Ketoprake saerah nduk. Saerah. Sae tur murah. Pira? 350. Lho. Masa. 350 Pak diobral anje. Mas saged dikredit nduk kaya ngombe obat. Masa toprake dikredit? Dikredit lho mulya budaya iki lek dheke ayu-ayu. Lanange ganteng-ganteng. Nah, dikredit sedin. Sedina ping 3 nduk. Wah kaya ngombe obat kae nduk esok awan. Sore sampe sabubare ngono kae nggih. Monggo nek badhi ngersake mulya budaya ya nduk pimpinane Bapak Narto nggih. Piyayine sing kae gagah pideksa nduk, brengose rodok nyekitit sithik nduk. Sithik. Lho, lha mok tipis kok ya. Iya. Anje iki warga ndi mau nduk Banyurep nduk. Mugi-mugi sabubare nekake rombongan mulya budaya nduk. Mugi-mugi iki warga Banyurep tercinta diparingi panjang yuswa. Amin. Rezekine melimpah ruah nduk. Amin. Sing durung ndek pacar muga-muga ndang ndek pacar nduk. Amin. Sing durung ndek bojo ndang ndek bojo. Sing durung apa nduk? Sing wis ndek bojo nang ditambahi. Nggih, aja to. Bojo itu satu untuk selamanya. Ditambahi momongane. Oh ngono. Kok iso. Anjir dilanjut mawon nggih Bu. Waktune nggih sampun dalu wis jam 5:30, Nduk. Heh. Kok 5:30 tuh? Jamku 5:30. Jematek. Heh, meneng ae, Bu. Aja wong nang kok ngono kok ya. Anjir niki wonten alartis mulya budaya Cak Coy dikaturi sing penak-penak, sing rancak. Diaturi apa, Nduk? Halo Bang Arjen. Silau ini. Piye kabarmu sayang? Eh? Luwung. Ya wis lah manuk. Anje yuk bareng alartis mulya budaya coy dikebyakno nduk. Sesuk ben dipayoni meneh nduk. Yeah.
iki kudu dilakoni. Ya. Aja sampai iki jipok enteng tok. Abot ki yo kudu dilah. Betul. Didiak Pak No. Dilakoni. Engko nek kleru aku ki biasane. Gak enak kok bokonge yo diuncesna lho. Kok yo malah guyang lho. Dorang bokong. Lah iki nek ora diuncesna iki engko yo bayarane engko yo tak potong iki gage nduk. Iki nek ora diuncesna ora dimulai Mbak Yumu lho yo. Ayo sing guri yang sana. Wah, dioncosno nduk iki mbot gawe tenan-tenan kok ya. Lah ayo sing iki dioncosno. Wis kuwi kok. Lah ngene. Lah iki nduk digeret raketang tambalan lah iki dioncosno ben ketok. Gak tambalan ya nduk salah berarti. Prawan. Heeh, iki nduk dioncosno sithik, Go. Lah lak ya ngono. Boe. Ya jelas. Ora ketang duwe bokong ya. Ayo nduk. Sabtu pan sistem sing maune suarane mboke kaya kucing kecepet ta nduk anggo sono iki kok suarane sok imah menggelegar nek awas ya saya aku dijok tukang sono lho piye tak ngesono tak nduk tang istan iki anje mantar sembah nuwun sayangku pripun ibuku mantep apa ora lho iki mboke wis gedhe dangah-dangah gedhe dhuwur ngene bu pripun. Pripun sayangku di sini? Oke. Okay. Iki kelakku bar tak cukur di sini. Tepung anji. Heeh niki ngersake apa ibuku?
gaun merah. Wah, jih mantur sembah nuwun. Waduh, antusias sekali. Yuk dilanjut no artis dari Mulia Budaya. Wah, niki buku milih artis bu, anak Mbok Ayu Ayu, semok semok, sebok uak, bunder ser seksi, bahenol, milih sing pundi. Wes sing. Sing lemu bu, kayak Mbok E. Walah, kayaknya hobinya lemu-lemu cah. Mbok E langsing lho Pak jenengan ning ku ampun ngoten mbok E langsing kok ya. Hah? Ya bareng si Arif Puspita. Kondo. Mana mbak? Sayangnya jadi rambo ini mbak, irungnya rodok mancung. Rodok ah? Rodok orang mancung. Rodok mancung ke dalam jadi tukang orjinin dok. Wah ini ada permintaan tepung kanji, gaun merah. Diaturi atau koleksi sayangku? Tepung kanji rong mas? Wis to ini player profesional iso. Maren di S Media ya? Iya endok. Ini bucin saya ini ya. Ngono. Dodo liwa, iya ndas nanyong mbak, saya ini dati wong juwono. Oh iya toh. Orang wong bloro. Tapi selali nduk nduk nduk. Ripon ibu gaun merah. Sing player gak ada gaun merah bu. Gaunnya busem kabe. Anjir katerannya kita mau kanji sayang. Nah mbak, urung jere. Tak jeloki kue lho. Loro pikir ya mas. Ya. Dia ini bertak warai ngono kok iso. Halo, nek sesuk nama apa? Tak duni, wah aku ndak meteng, Bu. Katuran lara pikir saya. Heeh, Mbak. Anjir ngapunten nggih. Kang Masku, wah tepung kanjine keri rung digowo e. Ning dhuwur meja. Yuk, dicampus bareng si Are. Elike lho, Mbok. Heh? Elike lho. Lho, ojo isi, Bu. Sampai jumpa.
Thank you.